warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Keluar Dunia. Kali ini kita baru apa ga? Ngirim paket sama Mega Keluar Channel ga? Yo my god. Baru ngirim paket. Terus kita mampir ke Batikam, bukan mampir pokoknya di wong kenapa? Bila Batikam dadolan lumut saiki. Ngawur. Assalamualaikum. Duh, guyu loh. Nih, gak ketak, Mbak. Jadi Kimbo kan mantan gak Imbo gak ngerti. Sama Mega, gimana perasaanmu hari ini? Wes syukur kurang delok madhep kiri. Sampai kanan. Wah, jeplak ngene kok sing dhuwur gak bolong itu ga. Kayak susu manuk ngono. Karo anunya. Apa? Saya mikir nyukur. Lah piye nemu ngomong? Cukur model apa? Sakarepmu. Oh, cukur model apa sak karepmu ngono gak enjak digebuk to. Arek sing apik. Iya setting nang minta tolong. Ya Ibro. Bejang apa kakek katanya? Jantung kok. Digoreng enak wi. Apa iki? Aja goreng dhewe. Kuwi apa nang biru-biru wi? Iki apa jamu paitan? Lho paitan. Rantange jare bukan gak bisa ndi. Iki lho. Jadi kayak pas kayak ngeteri sego Mega, ngeteri sego apa kan? Sego oseng-oseng nyambe. Ya, Mbah. Hah? Oseng-oseng nyambe ya? Iya kan? Jere iki tipak apa jadi ngeteri sego apa jere lawe oseng-oseng nyambi. Kayak kurang ajar ta putumu. Ya metu ben adem. Nang ndi le? Hah? Kon ndi wengga? Ngirim paket. Kirim paket. Paket ki apa ta le? Gak tahu Mbak Bim kae. Aja mancing ae. Ora. Syukur seneni aja mancing terus wi, Mak. Anu Dengi sekolah rong dina saya ngeterno sekolah aku gak gelem karbukane. Lah kenapa? Boy, Lah kowe ngomong sekolah itu ngono wes. kuwi sekolah sampai loro, Mak. Ning ndi kono? Sampai loro do ngaron. Liwate kene. Heeh. Ya saya kok gak. Ora. Ora. Ya ben nyangoni mbahe wis gerang koyo ngene dhuwur delon wi. Mancing ae tapi wi ireng delon. Ireng. Gak nambah sungguh. Jerene ireng yang sehat jere iki. Pokoknya sehat. Tapi lho. Nah anu nak lewat kene kon nyangking apa ngono. Lah piye? Cuma dadi tentara le besok. Amin piye? Abis kok asar ki anu ki atine Atine piye? galak besok ki galak. Galak ya we. Heeh. Galak Mas. Kasar. Galak lho Mega ngawur. Ganteng ki. Masa ganteng? Ganteng iki. Ganteng ya, Mbak. Ki bar cukur dingi. Ana kuwatune sebelah. Hah? Kaku iki, Nduk. Masa kaku. Heeh. Ora mak iki manut Rong dina tak cukur nemo. Kenapa? Ya mah pengen cukur dhewe gak gelem dibaturi Mbak Yune. Kae duwe ana sekolah. Piye we bendina duwe ajek wi. Wi, ya iki lho ditakoki jajal duweke kok ndi lho. Lho, kan guyu wonge. Jaluk duwe gak tinggo sekolah, ora tinggo apa-apa. Tuku pakan, lumut, mancing, wis. Ya gak apa-apa hiburan kok. Tapi lho, hiburan apa bendina to, Mbak? Kok. Ki sakune nemat yo njaluk aku ben anu yo njaluk. Tapi gak mikir arep sekolah, gak mikir tuku tas, tuku sepatu no gak sing nukokno ya aku. Ya duwe Mbak Yu kok. Duh lho. Lah aku ya pengen duwe Mbak Yu nek arep ditukokno, Mak. Duwe Mbak, duwe bapak, duwe muga panjang umur. Amin. Amin. Wengke kondi. Kirim paket sambel kacang. Terus mampir arep kirim ndek ingi tapi gak sido kesoran. Wah, jadi tentara apa cita-citamu adalah? Hah? Cita-citamu adalah Jo toh. cita-citane wi kerja, Mak. Ki cita-citane kerja nang luar negeri. Ini kerja.
Gak oleh ke luar negeri syukur. Jadi tentara. Seneng apa rawe jadi tentara? Karo toh. Besok harus gede saya. Jadi lo bisa wis gede. Tapi nek lewat kene ngebel mak pemampir pera. Ngepel. Nak ning ngarepan ngepel. Ojo banter-banter oleh. Oh, di ampun kok. Wis gak ketak lho banter lho, Mbah. Ojo banter-banter le. Kowe gak ro anake nanang ku nyonyor ngene. Iya, Ditra. Anakmu nyonyor, aku ngono. Ndi sing nyonyor? Iki, Mbah. Jelidat ya. Teracah saiki lho, Mak. Pengene banter-banteran. Oh, gak banter. Sing arepe diumbulno ngene lho. Wah, aja mbok umbulno. Dah iki malah sing marahi. Sing marai ngumbulno iki malah Mak. Lho, bature. Tapi kan alon. Alon kan padha mumbul. Tapi kan kan bu. Lan nek terus malek piye? Jika apa kan alon. Lho. Alon padha malek ya jemalik ya, Mak ya. Oh, babras yo nih Jika kok. apa pentingan alon. Enggak iso. Gak apa. Mak wis makan bareng. Aku wis sarapan. Lah bakule wis teko kene. Wis mulai bakule. Jam piro to, Mak? Jam 10 mau. Oh, benerane memang jam 10. Lagi batin kok bakal kembang ki dina apa to? Jemal lagi sesuk. Masa? Ki dina kemis apa? Heeh. Lho nyekar kongi kudune. Tapi aku gak anu. Gak usah nyekar. Kowe ya, titip kowe ya. Aku iki kayak nyekar malas. Lho, piye to kok nyekar mbahane kok males sih, Ri? Yo nyekar kalau sayang. Sayangku nyekar. Nyekar. Tapi nyekar itu. Cedak ae lho, cedak. arek. Mburi omah kono kok yo gak gelem. Terawih terambo kok mega. Bus. Nah nyekar di berbus malah gelem. Nane topram mau. Ada bubur apa, Mbak? Bayut ning alas kono. Tipake desa kono. Terus karo mancing kok arepe. Yora toh. Alah. Yora. Terus karo mancing kok alasan. Air ibu saiki ning ndi? Masak. Anu wis arep budal ngalor. Ning warung. Masak engke wis bar. Ayo kowe dolan nggonku piye? Mah. Ayo tak gandeng karo Mega. Kok Kok iso manggil mak lho. Ayo tak gandeng. Ben eroh dalane. Aku wis ora dalane ya. Lah nyapa kok omah dolan kan omahku nak adem. Wong iki senengan delok motor liwat. Ning kono ya akeh wong mancing liwat, truk tebu, truk pasir akeh lewat. Yo kena dhewe. Ya ning kono bleduk. Biar ning kene ya nek truk apa ngono ke gowedi. Apa? Truk apa? Anu keruk. Oh, keruk sing kae lho, Gas. Sing gak koyo doser apa nek jenenge? Nek keruk. Nek keruke. ning ndi ya? Karo. Ning tebunan gitu. Sing tinggu iki tebu kan. Heeh, paling. Ya marane ngetan dinggo nganu tebu, nyingkali tebu ngono kae. Arti tandur nek. Ayo aku tak pengen tebu. Sama ngono. Engko dijeplokno, diperes. Mau gak jalan apa-apa tenan, Mak. Gak, aku gak njaluk apa-apa. Duitmu isik, Mak. Jek, Oke, engko nek entek engko nek aku lihat aku ngawe ya. Telepon yang kok video call ya. Mak isi wis video call. Tapi gak bosen Mak dhewe. gak Menak. enak. Saya penting warek ya. Heeh. Duitnya enak ayam. Oke, baik ayam jirene ke. Ayo pulang. Ya. Mak aku tandang mantuk. Kok nek selak mikir bola dinteni kancane. Nah, sik. Dawur wonge, Mak. Sak tentara iki sampean. Lah. Iya toh. Mantap ya. Ngono anu. Oke. Oke, sehat-sehat. Terima kasih ya. Pulang. Bye-bye. Guys, jadi segitu aja vlog kita hari ini. Wes. Oke, Mbak Sakun. Sampun. Kabeh iki, Guys, kabeh sak omah gawakno. Arek percaya ora.
Iki rantang, iki banget teri apa ke? Rencanain basem ya? Iya bro. Tawe. Hah? Tawe apa? Oseng celeng. Stres. Kok cuma kilonya karyo, aku cek. Mo. Iki apa jema? Besok ya malam. Ini cerita apa? PTP. Laginya gak cerdas oh. Gak tahu. Dideplok. Lagi sama sih guys. Alah, aku juga bisa lagi. Walah, oke terima kasih pulang ya. Oke bos, jadi segitu aja vlog hari ini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya. Jadi Kulat Kulat Junior. Junior. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durek.